ngeling ana
tegese kas nyato sane. Setyo putyo pangkesing terang koro. Bojone kok dicelok meneh, but gawe ngoten ngene iki. Lah kene kok mriki niki. Lah kok nggih lah kok Pak. Lah kok penak men mulih. Iki gawane Pak Indra ngoten iki. Ora apa-apa, bajane cetrewet tapi goleki. Nggih. Hei lo. Cak turu. Podang. Apa sok tok nggo wae piye? Apa wani opo piye ngoten? Ayo ngono ya wae. Yo. Yeah.
Wedang Kuning sampun. Sampun. Heeh. Gimana sayangku? Iki yo. Sehat to sayangku? Alah suwe ora tau ketemu, brengose tambah dawa iki lho. Gaul. Ayo dhuwur kok ya jebul nek iso. Eh nek iso iki jenenge jenggot. Areng muni baik-baik ya. Baik-baik. Eh alah. Ayo. Eh kaya ge disenengi panjang umur ngoten. Eh alah, ora apa-apa kancane pojok kok ya isih. Isih siji. Eh, isih rasa piye? Eh, isih rasa piye? Isih ndlub-ndlub. Eh alah. Panardion di anak buah ngoten niku. Kok ya eneng ngono nggo bapak-bapak jagat ya ngono jare sih ndrup-ndrup. Jare tinggal. Kaya film. Lah ora wani nek nang kene kok ya. Hah? Lasmi. Lasmi, Mas. Alah ngono wae kok ya dadak mutung ki lho Jan. Sayangku minta apa? Lah kene kok geleman. Ki opo meneh? Kowe ra ndek untu. Eh, lah nek ra ndek untu ki malahane, Mas. Mosok. Kali-kali. Siang pak orang.
sagung para pamir sedaya cakap sematkan semangatan pasukatan kasenang kudu kaya pasangi kapite gudang pusung perwamat bio sono ngeripun atrakan jakso bebeli watan kirain pun saya setuju lu beri sang semut terbang asam sakat papanggian malih wantan papan sana sawah kasana maturun wabila tawib daya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh maturun.